jane ndek bojo ora mati blas. Ayo jane cerita kowe piye? Kowe iki ibarat embun pagi yang menyejukkan. Tapi sayang. Tangiku iki kawanen. Jadi aku ora apa ya. Coba loro nyemon gelas. Yeneng tawang ana lintang ayu. Ngirim orang ngirim blas semua. Ora di pendirian di anak bareng. Itu mano kuwi. Patang ruasane nunggu kirimane ruasane kok ngene. Aku ceret lagi. Tahun punjul setengah tublek. Di sawah ro kali ini ngendi piye lho iki. Oke lah. Iyalah. Mau esuk sarapan nih. Ora enak bluas e. Mangan klemane akeh. Anune sendoke. Gur segone 3 sendok bluas ruasane. Gusti Allah. Gatel. Ambune. Belasnya dina iki ora nyemon. Wah, apese embuh. Kiriman tewelat, ngising ora kelar-kelar. Kecuweret iki weteng lorane kaya termaksa iki. Iki kan mending mundur bae. Itu jane ya. Tapi sayang, tangiku iki kawanen. Dadi aku ki ra ro kon kabeh. Action. Wis rum. Action. Ya omongan kleman iki ndek wis tulung suwe ndok dhewe. Sambel tapi segone. Iki rok lu.